tamu saka Kediri, Mbak Lintang Kairo aja nyawang isih bocah nok ning sawangen potensine ngono ya, Mak. Yo, kanca-kanca warga laras, kita tampilkan Lintang Kairo, yuk. Iki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Cek. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya? Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar? Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Nggih. Silakan Dek Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa? acara niki wis berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Klampe Sireng. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Mila, saestu? Heeh, tenan. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontone uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda. Bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh, saka dalem. Oh. Ha iya mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Iya. Keswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pocong menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pocong sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, lembrene numpak sepeda. Wah,
Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih, Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang wah saking pengin-pengine weruh sing jenenge Lintang Kairo. Namine Om. Piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune orang muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe mbiyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing rebab trauma. Iya. Ya. Nggih, didoakan nggih, Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, kang dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak pemundutan Banyak sudah banyak. juga. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sip. nggih. Tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, Oh, saking Bu lah Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. ki siap. Iya, itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya ya Mas Gading. Nah. Gosik-gosik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, Mbak carike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Ya iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Ayo Wah, deket iya. ngene lah Mbok ya. rasa piye? statue. Lah ya, statue iki piye to iki Ah, Mas? iya. Statue ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, Loh, tapi lan piye ya ta? radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, iya. piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik, baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo Tadi kok malam capek, etok-etoke, kok capek iki. etok-etoke kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa tuh Pak? Kowe kepengen ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku biyen Jenengan- rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok.
Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Heh? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek pomo urung iso nyeroyo Mas sapa Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Nyemanggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apa to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya, apik lagi desane. Wis arep tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. Dik. Lah iya ta, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ra penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhek cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. oh ya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng santai. Wong suntik. Terna santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa ngebagas. Iya sinyal ini. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menosok to, Pak? Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedhak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta? Waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan Cahayu? Nah, inggih Kang Mas. Nah, ngono lho. Saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ki. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa jawataken
Iya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading dulu. Iya. Ayo Aja Mas ngerti-ngerti. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Iya toh. Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari lu neng Parangkusumo ki netepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Ya. Besok kapan? Katakan. Ya. Jejer mantep Terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat tara ing papatri. dintek iki Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya Yuk. bareng. Nyidam sari as moro. Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yuk. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari. Umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintange luku semono janji persediaan hati Sukuman neling netra dari noso Naroso Ya Allah Elia karep minggo ora rating.
Ngidam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku wau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Ha iya. Ngidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Ha iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bangun Ayo bangun kerane. ora bakal lali elakae lintangi melati aku kumbangi dan sari apa masiramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Mitra jagat raya kalingono utiran samudra narai langama manise aduh dadi ati salemasi. Iya, wah serasi ya nak. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Oke. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun gending kasih. kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya, dipacutke nak. Nalika dirai dalam atiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali elakae lintangi mlaku. Nggih. Pun oh. Nggih, pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Pak dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar pria Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri Sleman. Sleman minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om, Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe to, Mas. Lho. Iya no. Kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek
nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa ki mau muga nyawiji. Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh karang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayahe sapa? Ayahe kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lima. Aja gelem nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku Aku wis melu sampean ya. Ha iya. ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo? ya aku wis manembah ora mateng. Oh. Ha iya. Wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wusu ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan lah iya. Nggih. Ora nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tenan. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah, Sampeyan ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Wah. piye iki, Mas? Loh. Nah, iki Wah, di kok pertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe wae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Hmm. Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk tak mau. terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing Rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat banjara aduh wirakane sinawatan monggo sani
Nadyan babasane kelingan kodhong sak lambar kang mas kaya bos konjatan rasa asam-asam mingatiku. Sing rebab eksis. Eksis. Semangat sing rebab. Semangat Ya, semangat, Wong Wong. Dahar niku wau. Semangat urane akeh dhewe. Kene balekke satuse. Ah, Lho kowe jaluk dhek to Lisa? Iya. Wo pancen. Nyaut e. Iya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lalo. Pacane sarwa asri jerokan tenaku tansah kewareman wasabayang tanah lilasi para Turuk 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 turuk. Tuh. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dini Bandung Lautan Asmara katindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. saiki no Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye bedah? Hah? Sing Bedah kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya kocluk cah iki. Ya wis sakarepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Salamku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, bakah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Oh, Apa wis ngerti? Wis kenal urung? iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Ora lah, aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh, wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane.
Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi. Tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Mbak. Heeh. Mesakne lek ngano. Iya, kocape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Ha. Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh Mbak, kowe iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik yo, iki, ya. kena Yo. dinggo pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Gedang Putri pripun, gendruwo. Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ayo, Ban. yuk. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye to, Ban? Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara No. Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki minggi wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mbak.
aku kok mbok tinggal ke piye to, Ben? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kacau. Wah, Pak Warjai meden-medeni. Mun ana tontonan flora dan fauna ku iya. Jograng. Apa Bandong? Kepiye carane ben kuwi gelem tak boyong ning negara. Nah, Kowe tresno temenan karo aku. Wah. Iya. Tresno temenanan. Yen meng Ndara, apa Ben? Wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono Ben. Ben supaya Bandong emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Ben. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresno temenan karo aku, Ben. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Priman? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresno karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kuwi njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ben. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Kan mau? Aku njaluk bebono, Ban. Njaluk. Bandung boten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, kok Ban. nek gek dibuka wae Ndara. Piye iki, Ban? Sesem. Ban piye iki? Aku kudu ndelek ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digunggah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo. Ayo nanti ki pitik. Kejak mesem Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng. Diitung meneh. 1 Ilustrasi. 200 200 700 800 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Buntu sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patunge nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Eh, Tak gawane mulih. mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh.
Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Rara Jonggrang. Kuwi nembang Rara Jonggrang. Patung Rara Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Rara Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. Patung Jonggrang. Nah, kuwi nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Wis saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang aja wis tuwa banget. Walah, mila ta Om. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya, Rara Jonggrang. Lagune judule Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Iya, iya. Ayo nyuwun karo Mas. Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas.
ana prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita piyokan jaga gandeng kowe aja kutangkon perang iki kanggo kudu rampung bela pati yang mas prabu kepala kang waseda labuh ing wana sekolah oh bakung oh anak ora ngerti bandung lanang sagan putra ratu Prabu Panggijan Marmaya duwe aji sekti bandung Gondomasa pun karepmu Bandung aku dalpe babana nanti sewu sewengi kudu dadi yo coba Wah, luar biasa. nggih Ya, nak nduk lintang karo nggih om ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. nggih matur sembah nuwun Ora Om. krasa jebul wis jam 1.